Ingsun amemuji asmaning Allah kang welas ing donya asih ing akhirat. Sembah sujud kula mugi paring ridho kadhae dosa nyuwun pangapura. Oh,
lintang dalan krono ngaji ilmu pangeran Gusti Allah gampang no dalan melbet suwargo sarono aman An-Nabi dzakal malih qauluhu qaulun sahih wal Qur'an syai'un fasih alladzi unzil 'alaihi sinten amal gak no ilmu nih gak diterima ing pangerane amal ditolak gak no gawene tuas kangelan nganggur arane saben malam Jumat ahli
ko pun boleh nang omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetang isang. Jumat ahli kubur boleh nang omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetang isang. Kepacut temenang ger anak turun gurun kowe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunyo bakal tak ring kesih dunyoku sing isih ono. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetang isang. Kepacut temenang ger anak turun gurun kowe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunyo bakal tak ring kesih dunyaku sing isih ono. Thank you.
La
Thank you.
Ageng sekalian, kita sekarang melantunkan bersama-sama salawat Naria. Mudah-mudahan seluruh masalah pribadi Anda, keluarga Anda, lingkungan Anda, masyarakat Anda, dan bangsa kita semua oleh Allah dibimbing melalui keikhlasan hati Anda. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun sewu monggo jumeneng sedaya. Why you say so?
Ayo Janul. Allahumma salli wa sallim asrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa qad akhraj Abdul Razzaq, wa qad akhraj Abdul Razzaq بسنده عن جابر ابن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله لأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال يا جابر قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد نور نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم من
Love.
Malaikatihi wa kutubihi
Jangan lupa untuk tinggalkan komentar Anda dan klik like kalau Anda suka. Silakan share dan bagikan ke teman-teman Anda. Untuk penanganan gratis silakan klik subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.